Rabi tuwek tak cipok mate. Nguliku salahku dewe. Tuku jamu embo kencur, bojone lemu uripe. Oh.
mantra kuno sanang tetulung sepodo-podo yao iyo hae hae ya iyo iya iya iyo Raden Said atine longso nek delok uripe para kawula akeh sing nandang berat gawane sto uga kekurangan sandang lawan dunyo Raden Said yo brandal luka joyo dadi maling cepotonyane wong tuwa kanggo bantu sepodo-podo sing uripe miskin kelawan isto Raden Said nerus nolakune sebab ditondong karo bapakne mlaku ijen ono rewangi kapatuk sunan bonang dijaluk tekene nek tekenku iki dulur rupane seje cuma sakilan iku jawane ane soklat bapak pucuke sebab tekenku iki iso cilik iso gedhe ayo ri ten jeruk purut ten griyane Bapak Edi kalih Ibu Eni niki kajate walimatul khitan sing disunataken nggih Eni lho keliru ta Muhammad Kasan kalih Wahyu tasiten nggih gampang-gampangane mulane sing disunataken muga-muga arek loro niki iso dadi anak sing soleh berbakti kepada kedua orang tua nurut wong tuane setia kepada agama besok nek gedhe nek iso dadi cagake negara amin kemuka Bapak Edi sekeluarga dalu niki kula doakaken mawon rezekine melimpah luah sing barokah amin diadono balak lan blai dicidekno rezekine sing barokah Allahumma amin lah yang mriki nggih ngoten termasuk jeruk purut kabeh nggih kula doakaken mawon gak lanang gak wedok gak perawan gak rondone kula doakaken selamat kabeh gak ana alangan apa-apa dicidek
nyedekno rejekine sing barokah. Allahumma amin. Nek rejekine kata Pak Bu wong jeruk purut aja lali besok sedekah bumi karya baru nggih. Terus karya baru teng Dieng jenengan jeruk purut jurang pelen kula dongaaken kabeh muga nanggap karya baru. Amin. Lho kula boten bejo niki kadek karya baru berturut-turut tiga kali. Kula sukani hadiah TV berwarna sing gedhe. Selikur on. Oh selikur enak nggih. Nek berturut-turut. Mulane masyarakat mriko muga kula dongaaken slamet kabeh. Gak ono penyakit cidek-cidek. Samane kepin andika-andika baru pun ado-ado ngene Pak Polo Rohim kene, Pak Polo Mulyono kene, ternyata Bapak Solikin nggih kene. Coba bangi kaca ten mriki regine padha kalih Bapak Mulyono. Sing penting dulir gena-gena pokoknya pernah alon-alon pokoknya kelakon. Ayo ri jaman saiki jaman kemajuan macem-macem anane tontonan ono rok mekrok modele koyok kurungan iku perkune gendele no are lanang ono ane sing diarani rok sopan sing gawe arek wedok ayu kadek rambute sang bulan meke mlaku bergoyang ngepat dan cari cowok cowok maripate jelalatan ganti maneh modele rok mini ono sing ngarani potongan trendy digawe mlaku ketok e seksi digawe dodok dadak medeni. Aku heran nek delok arek wedok saiki wong ejek cilik-cilik kok pinter berai rambut di ketok pucuke ditaleni alise dikandeli lambene digosok godhong jati ono maneh modele dikepacute wis kulitane ireng kathek akeh panune kepingin kuning dikandeli wedhake bareng kudanan luntur percis rasen dendesi karya bari kludruke ayo bersatu bangun desa Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidina wa Maulana Muhammadin ada dhamma bi ilmillahi sholatah iman kau fitawali mulkilahi tombo ati iku lima warnane ngaji Al-Quran angen-angen sak maknane kaping pindho salat wangi lakonono
ojo lali wong kang soleh kumpulono. Kapan sore siro weteng kang betah luwe kang pungkasan dekir wangi ingkang suwe. Salah suwijine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah mijabai. Dan dendang tak dan dendang tak cintak dung-dung-dung cintak jude rotona kali dan dikawe kanggo. Ayo rasakno kon ayo. Le, kejegur temen kon ku. Arek kok syukur. Ayo mendelep, Pak. Iki melu jeruk purut net. Gone bapake disantoso. Kon nek joget-joget ta sing temen. Kon nek gak iso joget, ayo gawe tombo ati. Aku sih joget. Saiki net ayo. Ayo. Loh. Kok iso culat-culu iki lho. Kon nek joget to nek joget. Nek gak iso joget, aku sing joget. Ayo. Nyanyo. Gak tau bati, aku sing joget ayo. Ayo. Duh. Ayo, opah opo ya. Aduh. Caput iku. Gawe dolan tombok ati. Lah iya sih. Kalamu gak pokro, kalamu kuceluk. Apa kuceluk? Wong tombo ati pada umumnya pujian. Iya. Papan gak wompan. Kone dewe-dewe. Iya. Bukannya gak tombo ati kok sih kuceluk ngomongin gitu. Sepurani garunek dijok. Aja sepurani ngono. Wong jero purut iki mayoritas agamane Islam. Islam menjang. Nang rungono pengajian tok kuduan putih. Kuduhe putih. Masih nonton lho dene kuduan putih. Kuduhe putih jane. Iki jek kuduhe sing putih. Apa? Rambute. Lho padha mbek aku. Lho. Ngenyek kan ayo, ngeto bati ngono. Tombok ati gak enak ngono. Gak main tombok ati koyo aku ngono. Kowe gak entuk sawah sing ayo. Aku esuk subuh budal. Nang masjid ta? Gak, nanti nang sawah. Lho. Ya nang masjid utawa nang musala. Nang musala. Ya apa kaitane Mas? Lho. Nanani ngucar entos. Tombok togel. Lho lho. Kon temen lho. Wong jeruk pur jare tombok togel. Tombok togel larangane negara, larangane agama. Lek kon tombok togel dicekel kon titen. Gak oleh. Gak oleh polisi. Tombok togel gak oleh. Gak oleh. Nek kon dicekel oleh polisi. Sing oleh titip. Lho lho. Masih tetep ya kaoleh. Tetep kaoleh, tombok kaoleh. Kaoleh. Ya iya. Sing oleh. Nunut. Loh, loh. Masih nunut gak oleh diaku. Nunut gak oleh diceluknya nyatet dan melekur. Loh. Kau nak ditombok uang kan gak metu. Ojo, ditombok temen ya. Oh, anak cembrono. Tombati loh. Allahumma saliwa saliwa. Isok kon masalah isok lho rek kok iso masalah rek. Lho lha kon percang-percing. Panggunge atos. Percing ngersula iki panggung atos. Ya gak ngersula ngono. Lha lha apa kon pirang-pirang dina awak dhewe iki wis pikiran gak enak. Gak enak masalah opo? Pikiran sumpek. Sumpek. Ya iyalah. Lha apa? Aku lek nyambut gawe atos. Aduh jane. Ana nggone Sumatera. Sumatera. Eling-eling riyo Idul Adha. Aku mule. Ya mule. Arep penyekar nang nggone bapak. Iya, bapak wis gak ono. Lah iya bapak gak ono aku njojok nang nggone paman. Paman. Mari untakon
bebe paman nanti paman muka ono walau net mati dah iya nanti daud ya ampun ya ampun tak kira sing mati kok bareng mari ngono Des ditakan karo bebe kon jak nanti dik aku kate nyekar nang kuburane bapak sekaren iya iya mari ngaku nyoba kembang iya kembang apa kembang api ya apa disumet nang cocot ngono ya kembang bore kembang bore kembang bore maru aku buta nang gone pesarean pesarean kuburan nang kuburan terus aku ndodono kuno iya maru terus aku buka surat kabar lho kok surat kabar iku kitab Yasin iya apa kitab Yasin goblok Yasin becak kok lho itu Yasin kitab buku kitab iya bareng maru surat Yasin kayak tawoco Yasin datai paimah apa? Ngomong dari saya, Gus pernah gila apa? Aku katanya kar bapak oh goblok duduk kuburan bapak sampean itu yang kuburan apa? Kuburan wedus dari ngono lo kan nyekar wedus ya? Aku malah nyekar kuburan wedus gak tayo marah aku ngale ngale nanggone mbure rene ana kuburan ana kuburan jelas iku yo yo jangan tak sekarala kembang kae tak dono dadae moro mana bae mah moro mana ya iya ya apa nek lha penyekar kuburan bapak iki dudu kuburan bawa sampean lho iki kuburan ngatemi lho lha apa kok sekar lah yo ben ngatemi tau digendak bapak ngono aku kuburan tak sekar marunus aku mulai Des boleh mulai ngelong wedok gak nyambut jawe gak nyambut jawe gak nyambut jawe apa? Kita kayak bondo ya kayaknya bondo cek dong iya cek nyambut jawe takkan dodol jeruk jeruk? Iya cocok enak dodol jeruk itu dodol jeruk deh kayak buco jeruk di sewon ya iya menarik ciri-ciri loro iya apa? Jeruknya bojoku di sewogok lo gak apa-apa jeruk roto? Pare jeruwe bojoku ngeblak. Ngeblak. So mancur-mancur wis. Ajane saking matenge jeruk nek. Lah iya, jeruke wis mateng-mateng disuwogare cicil. Mancur gak tau. Baru mule wis no nangis. Nangis. Ya Allah dhewe cocok-cocokan jeruk. Gak jodoh. Gak jodoh. Takon dodol srebeh. Cocok. Dodol srebeh cocok nek. Srebeh, ya srebeh bojoku lak gede. Iya. Gede. Iya. Bunder ta loncong. Ya rada bunder dhewe, gedene sak lepek, Des. Ana sing gosong ah. Gosong pinggire. Kegeden geni. Iya kegeden geni, Pe. Bareng maring ngono do didol, Des, didol. Iya ana wong tuku. Wong tuku. Lah crepe didelok nggone piring blek. Blek. Karo dikeki iku apa jenenge? Solar. Heh. Iku lho sing santen. Iya santen. Bareng men didol dipangan, Pe. Dipangan yen. Lah enak crepe bojoku gurih. Gurih. Tapi ngono wong aku ya kerasan kok. Iya, Menenge yo jangu yo. Tapi lah ana tapi lah ana pahit ya. Yo ora jopan mlego ireng mantis. Ayo kegosongan genine kegedhen. Bareng mari ngono dipangan jak piring dipangan dhisik. Embo. Iya. Rasa gurih bae. Iya. Embo loro dipangan loro Des. Dinteno. Dinteno. Bareng mari diduwi wong nyengkre. Piring dicopo mbek bojoku. Ya dikorai. Disuwi. Cek bersih. Cek bersih. Oleh ngisuwi sampe ngene. Ya kok ngarep. Lho ngene. Lho ngene dadon arek cicine telu bal balan apa? Datang serapai bojoku dicuwil lho dicuwil? Iya cek serapai bojoku cuwil separuh Des anjirin dulu mulai bengok-bengok Des terus apa? Marung aku ya gak kuwe nakal gak kuwe nakal cuwilannya tak dobolei tak jopok jopok tak tukang ke LT ku lho Balteko, tadi tu serabe, bujuku tak LT ku, lem Balteko, tak lem LT ku tak delok tadi penceng. Wah kau ni serabe, kau lem BLT, kau emang keret tu lah. Jangan kepingin nyambut jawe. Kepingin nyambut jawe, ambil aku. Nanti aku di terbang Al-Jidor, Al-Jiduri, teko Arab Saudi. Oh ngarani ni enggak cocok. Loh, yang bener tu di Arab Saudi. Apa? Yang bener di Arab Saudi. Loh. Arab Saudi kok. Saidi kok. Kok iso Saidi? Saidi mantu kok bakso tak takon direng dina gak tumen nang ndi teko Arab lho. Oh. Saudi. Saudi ya. Mm-hmm. Oh iya wis. Kok sing jidor aku terbang karo selawatan. Sing mate sapa? Lho. Patek jengkulmu. Jare terbangan iki lho karo anu sing jidor ya aku wis selawatan. Oh iya. Saiki jidore cacaken. Jidore dicacak. Heeh. Ono kok. Cacak jidore. Lah kan luas napa? Cijore cacan ayo sih. Oh, lulu siapa kecelu-celu ngobrol? Mangan segala deh, mangan.
iya segelodeng. Ayo mana cih. Tepak apa net? Iya ibu, saya pisan gas. Arek kata ayo kau sing jidor. Aku sing terbang karo selawatan yo. Ayo. Trang trong trang. Trang trong trang. Loh. Trang trong trang. Loh. Trang trong trang. Loh. Trang trong trang glodhe. Kok tak buanti nak remek. Kok nak bo jidor kok blapane kebon-kebon iki lho. Sing salah masa sing nabo. Lah sapa? Sing salah sendere jidor. Kok iso? Apa ndere jidor gak ditaleni? Loh. Kok tuh bedhek tak tabo, blaren wong tandur-tandur. Oh. Talene nang ning. Talene tet sinset. Wis. Selawatan. Nek aku banter mel banter, nek kalem mel kalem. Aja suwe-suwe. Yo gak yo rong bait nae. Trang trong trang. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Hadi Rasul. Kok sembrak abang nak bujidok ini lho. Enak kan sore selawat tau genah. Apa? Aku nak bujidok sik tepak mulu tangan durung pegel. Iya. Baru jam lurus selawat banter kawat nabu tak cekel cek kogel kogel. Aku sing anu nak bujidok anu. Selawat selawatan gak penak balas iku. Kok kaya selawat ditunggu. Wong aku kok. Sholatullah salamullah. Wala la ilaha illallah. Allahu akbar. Sopoi matamu kuwi lho. Lho, kono wong kene bocah pasar sik peteng dibacok wong dengkulmu kon yo. Lah tetap bujidor opo rek selamatan gantos. Lho, nak bujidor gak tepak. Kae iso nak bujidor takon nggone Pak Ustaz, takon Pak Mudin. Yang mene terus sopo matamu kuwi lho. Nak bujidor takon Mudin. Selamatan denak enak sobo. Kekerep ta. Goblok yo. Rodo aran dene. Ngomong arek tetap bareng net. Selawatan enak-enak subuh kaki niku ngono. Lah ngene delokno wong kene, yo wong kene iki biasa ana bujido. Ojo anggere nang abu ya metu subuh lho kaki niku ngono. Lah kok dhewe selawatan tak enak-enak dadi cek gak delokno wong. Wong ngomong aja jan kok iso aku tak tak bujidore. Sholallah. Salam. Kau mari tes. Allah Rasul. Allah kau belok kalah leka. Sholallah salam. Jadi tak boleh tes. Enang edin jumpa timbo, apa mau jerung roto. Kaplek no cakek ini sih gak bonggok kok. Cari kau nereng. Lo karangan. Lo karangan dah. Siapa lo sama kata sama apa cak tuh tuh tuh. Repot tu. Lo tuh kerap dede kau lo. Kerap dede. Ya yo. Wah berang buat sama mungkin semangki sih gak tuh tuh tuh. Sholallah. Sak. Allah.
walillahilkam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nanti la ilaha illallah, Allahu Akbar. Hei kene lho, Akbar walillahilkam. Lho lho lajek sunat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Lho sangune rak kere. Allah, Allah, wes, lo nyalon di mana lo? Bismillahilkam, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha. Kau tinggal nanti, diamput yuk. Allahu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bismillahilkam, Allah. Ngomong lo datain nyawun melan ya ampun tim tak hati ah ngomong sis ah ngomong ini tak gue ngede darah data terus ini apa lu hati ibadah ya bunyon ya sini iya terus ini baru berbalik dilarang bicara. Oh, kalian ngomong. Loh, ngomong. Ngomong. Bicoro. Loh, bicoro. Loh, bicara. Bicara. Ngomong. Loh, loh. Ojo ironik ngomong. Ayo, Jo. Melo-melo. Dilarang bicara. Lah yo Jo melo-melo. Loh, sebar nopo ngono kok kon iki? Kon. Loh. Dok, sapa? Siap. Siap. Rencang kiri. Ya. Hati-hati. Tegap. Ya. Lencang kanan. Ya. Rek, gak ada apa sih itu kecil repot. Tang kanan, tang kiri, tang ke depan. Ya. Tang ke depan, gak ada. Gak tahu mau tang ke depan. Lencang depan. Ya. Tangku wengking gak ana. Hormat kepada pimpinan. Ya. Kenapa sih nih? Ini kok kalau gak tayo ya kok sih namanya sama bu keningar. Aku mau tukung mulai hari ini kok ini baru lu gak encer lu. Aku mau bahasa Indonesia. Mari cara Jawa. Ayo. Tangku ribi. Kanok dulu ini, hilang. Hilang. Cara apa? Cara Madura.
Mun kok pelak kon jam Madura. Kene kene aku ngomong iso Madura lho. Setan pelak kon jam Madura. Iya, adunya adunak. Apa adunak iki? Ya mbuh. Lho. Tantretan pada ngompol. Eh, ngumpul lho, goblok tak cilik lho ngumpul lho. Oh, ngumpul eh ngompol. Ngumpul lho. Cangkacer. Ajange sapa karo carit? Cangkanan iki lho, cangkanan. Cangkanan cangkacer. Baris kenceng. Baris kenceng. Cecelen. Lho budak. Baru akan melo nih. Kata ibu enggak akan boja itu. Yang bener. Cecelin. Cecelin mah di jalan iki lho. Mosok iso. Ayo. Cecelin. Setong dua, setong dua, barisan ambu. Ambu kilo leren, leren lho. Leren. Apa barisan ambu iku lho? Apa? Cara Jawa biasa. Aja bare cara Jawa. Lho, kok cara Jawa. Wong aku iki wong Jawa aja sampak lali karo Jawane. Ngene gak ada sawas yang. Lho, wong aku bener Des iki wong Jawa. Kok ngene Bapak? Cilik bingung ayo. Sireng ngrumpuk merono, Rek. Ngrumpuk kono. Kono lho. Ya ngrumpuk rono. Nah, ya ngono. Eh, Rek, aja omong-omongan. Eh, sing ngadep pemrene, Rek, ngadep pemrene lho. Lah yang ngono bariso ngadeg sing jejeg. Nah. Ya wis nek gak arep sarasen tanganmu sing tengen cendaplang lho rek. Lho. Lah yang ngono kan siap blacang kanan kira kesowen. Eh nek pegel jelokno rek. Lho. Ya siap blacang kanan kira kesowen. Eh aja lek ngono pun akeh semute. Sing aliyo rono rek lho. Nah, nek pegel rene rek lho. Sing ada penang aku rek. Nah, sing mlaku nang mburi nah njaluk Edi mangan rek. Tes, lapo kon? Barek Janet, lapo? Sepurane. Aku mang yo perlu mek metu iki doa aku kate iring-iring pon aku. Lapo kon perlu iring-iring bareng? Yo, ya apa sih wong pon aku kok bapakne gak ono. Lah lek aku sing iringno sing dadi tuwa sapa? Ya bojal nek ngono. Aku tak iring-iring pon aku. Ya. Iya. Eh, tak kandani. Apa? Kau nak tahu ngomong mbak aku, kau ini dipacar, ini temen aku ini. Loh, sejana awak Dewi ini gak wana-wani deh. Sebab apa awak Dewi ini repot dulu orang tua. Orang tua mau apa? Orang tua mau wedok nurut. Loh, cerewet. Aku ngini-ngini kok pejari orang tua. Masuk yukar sinek itu cerewet, net. Bapaknya gak ngono, tuwek kari matahe, cerewet gak betah tak ya. Wong tuwa didokno mate. Lho yo, petuturane ku angel. Pacarmu gak elek-elek lho. Arek teko lapindo ayu rupane wis ngerti. Potongane seksi. Arek ayu. Lah nek kon gak setuju lho lah apik kliru kon. Ah, katon. Oh, arek potongane kon. Dilana sapa aku? Patis, kayak tong gelondong jare ya. Pak, kayak tong gelondong. Aku gak bangki berarti ya. Gak bangki, bangki awakmu kok. Bangki. Sing bangki duduk bangkeane. Apa? Sing bangki amaku. Dengkule. Aja ngono tak tambah nemen sampean. Ya apa aku iki lho, Rek? Lah kok ya apa mbek jone te apa sing temen kok. Lah wis kadung kebelet lho aku. Aku iki kebelet nguyuh ta. Ya gak ngono, kadung seneng iki lho. Kadung seneng. Kok gak dirapi-rapi? Lho. Dibahan tok gak ngaji. Terus apa? Traweh. Heeh, mari lho. Gendakan tok gak dirapi. Dowe. Ya dolan ana le jonet, paribasan kan mbek jonet, Jon. Iya ta. Dibahan yo gak ngaji. Hah. Ya isa. Terus gendakan yo gak iku gak dirapi. Ya kasih do isa. Lho. Agi ta Mas ya apa iki carane? Lah kon carane ya apa kan seneng apa enggak? Lho aku seneng. Sumpah. Sumpah. Apa kurang ganteng Jonet? Lho ya wis ganteng. Delon teko jidan kok sapa? Kayak Saipul Jamil. Kurang enak di bojo kok Saipul Jamil. Yo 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 lah kayak artis. Nek teko doan kok sapa? Kayak garangan. Ha.
arek gak ngudul kok. Lho, don talah dilono kaya garangan ketap, ketip, kaya kodok kasatan kek sawah. Tapi gak apa-apa aku cinta kok. Cinta. I love you full. Apa I love you full? Lho ya tak kabeh-kabeh nang. Oh, ya kabeh nang. Aduh. Kok lapo kecap-kecap iki, he? Oh. Lapo? Mare gocolan pundak kok gocolan camplang ini. Lho, aku lak ngene tak lho. Iya, kon ngrabak ngawur. Lho, lapo aku gak njupuk apa-apa. Ini lho, pacar mau ngurus aja. Bisa dikeruak lho. Arek sana, arek. Arek iya hebat, pasti ngunuh. Ya hebat lah. Ya iya, percaya aku. Lho, jeluk lho. Dek muta, ya, awak muta, omongi. Apa? Selilitan loh. Masa aku wis murah. Sampai logre. Dek muta. Apa bujok ngersula. Aku ngomong lai kurung mono. Aku rapi tak nuruti wong. Tari ular. Lho lah iya, cara Jawa lah ula. Wis aja kuwatir wis. Jane gak ngono jan mang. Ya apa ya apa ya apa. Dek muda aja ngersula. Heeh. Kon sak ndi sapa kono-kono. Iya iya Cak. Lah saiki kon gak oleh Joko. Iya. Pokoke gelem kon karo Pala Mulyana. Ayo apa. Padha lemune, sing wedok ya lemu. Kon krungu, Jonet. Gelem rabi nek soal tari ular teko India ngerti kon? Waduh wis ngene ae carane. Ya apa? Ayo direkayasa. Ya apa carane aku kaya India? Tapi ayo baca kaya India. Ayo yo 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 wis ya aku iki aku tak kandhani Cangades nek tak oleh jok. Aduh. Ya. Ayo tarik ke dhewe kono. Lah iya aku rekoyoson. Pokoke ya apa carane aku kaya India. Kok nek gak tau nari ya? Gak tau. Tak bateri senter ular yo. Aku kono ulo. Aja kater tak tukono sing gede. Ayo. Ayo. Rabi yo, rabi yo. Tapi jolok arek tari ular. Aku kepingin dia mantu arek tari ular ini. Bayarannya gede, gak ada senengnya hatiku. Jonet saya ngalang-alang. Cina kon. Wong tua ini gak dituruti. Legolilo pada ya. Legolilo apa? Aku ini nuruti penelur kewan. Wong gak rabi juga rabi, rabi pele-pele. Kon golek tari ular, kon mbek caci.
kacang ya gak wani. Eh, lama penuh merah ibu. Bisa gerempok ini. Rapi yo, rapi yo, tapi nuruto aku. Nuruto apa? Dolok arek sing iso tari ular. Weh, tari ular perlu kan mbek ular perlu yo. Mbek ular gak wani apa ular. Penari kok seneng aku nenek. Seneng. Dolok nanti, tari ular itu kok ono India kono lho. Enggak usah kata rabi wong dia, pernah ngerti cara India sih? Ya ngerti titi. Ya apa sih? Ngomong ya apa sih? Nehi. Nehi kok apa? Nehi kok jalu. Nehi yang jalu. Bener kan? Penunggu newongnya merini. Penunggu kayak sok ngeladen ngomongnya tadi penunggu ya. Lo jauh kebater. Isok temen ya penunggu? Sampai kok ngerini. Aku gak sok ngomong ketok nilat tuh. Lo temen lo penuh lo. Lah ini kuno. Bapak wis tangan bapak aku nuruti penuh. Kadek wong merene penuh kan gak sok ngawangi ngomong ngatatin penuh. Tapi geleman yo ndak ya. Iya gak apa-apa nuruti penuh aku. Ah pinter ya anakku rek. Ganteng temen jere anakku. Dari ular, lah, si nari nanti. Oh, ada. Penari ini kunti. Iya, ada. Oh, apa aja. Tunggu seahe, yumus kurahe, tumpi ni jane ca, sapi tine kai. Baik, ini cara-cara India. Ini India. Cara Jawa nih. Jawa nih. Iki kurune. Nek turu ki bali kemule kok mloro tae. Mari ngono. Kemule kok mloro tae. Tumpak iyae. Oh, tak ngono sih kok, Dok. Lha nek wong kate tumpak ya itu sepeda motor ah. Itu bahasa India. Oh, bahasa India. Iya. Oh, ana iku nenek londone titi-titi mau. Terus sing wedok nang ndi sing wedok? Gini iki mbok nak, gini iki tari ulare. Ini aja cara jowo. Ah iya ini. India blanko. Sampe ngomong ngomong nek ono Jawa iki wis pirang-pirang tahun. Oh. Wis kejauhan. Wis kejauhan.
mana? Ayo, dimulai. Ayo, diangkat, Rey. Sing salah ki bokmu. Lah iya.
Wong rabe teko India njaluk tari ular lho. Sampai kalau ya atur kon seneng mbek iki ya apa. Tak ada. Aku diselundup ke pincang. Kurang ajar. Ngene lho, sajane ngono, gak critane nek kon wong jo rabi nang nggone India. Iki aku mek akal-akalan. Isane kon dirabi, isane kon dirabi karo jare cek apa? Dan tak dadekno koyo wong India. Iki lho Karim, mulane Cis. Cara India, ya Allah dong. Loh, cara Jawa, en kamu. Apa isa ya, Pak? Eh, jero ngono. Wis menemen aja. Balan meme meneh. Kuwi kok sepurane sing akeh. Enak gak kolo mulai. Ya, kono iki nang kene. Iki. Cucu ning kene iki. Kira kono kono. Iki nang kene. Wah. Ini pe sampe, pe, pe. Rek, iki mang ngajen lumpuk kene ekstra ludruk karya baru. Oh, nah, ono mas iki jalu, Pak. Heeh, ekstra India sak critane. Oh, iya, Pak. Heeh, critane iki apik. Cuma ayo didongane sing digawe, termasuk ya. Mas Edi Santoso. Iya, iya. Iki nduwe gawe sunatan arek loro, go muka sing disunatno. Iya. Dadi anak sing soleh. Berbakti kepada kedua orang tua. Setia kepada agama. Bernwe kae kae. Alangan opo-opo ya rezekine. Critane permintaan iki. Oh, permintaan. Bernuansa Islam. Oh. Sing judule berdirinya Masjid Demak Sunan Kalijogo.